Gandengane mangan kupat sing paling cuwocok ya iki yo, jangan klopo utawa jangan santen, iwak pitik kampung utawa iwak pin. Nah, karena iwak pin ya lagi larang regane mergo segorone angine gede, dadi aku tuku pitik kampung wae yo. Iki wingi tuku pitik siji wis tak beleh terus tak umbah ruwesi, siap dikelo. Nah, bar ngono godhogno banyu nek sumop lebokno pitike mang yo, dikai uyah, tutupi jano sampai medhuk. Karo ngenteni pitike medhuk mang siap gawe bumbune. Iki aku gawe bumbu pepek, no bawang brambang, kemiri, jahe, kunir, kencur, karonan lombok abang, lombok setan, ketumbar, jinten karo polo, terus di blender sampai lembut. Bar ngono terus digongso bumbune blenderan iki mang, tambahi laos geprek, tambahi sereh, godhong salam, godhong jeruk karo kayu manis, terus digongso neh sampai bumbune bener-bener mateng, wis metu minyake koyo ngene iki. Nah, bar ngene iki terus ditambahi uyah, ditambahi gula, ambek ditambahi micin, udek-udek sedelok engkas ben nyampur bumbu seneng iki mang, terus bumbune diangkat, bar ngono lebokno ning godhogan pitike mang lho yo sing wis medhuk. Terus karek nambahi santen buget. Iki mang klopone aku gawe siji yo dadi kuwentel, soalnya jangane ben akeh, soalnya kupat iku mangane jangane kudu agung. Nah, bar ngono terus dimasak sampai umop jangane, sampai umop blekutuk-blekutuk sampai tuwek yo ben gak cepet mambu. Wis bar pateni kompore karek ditaburi irisan brambang goreng ambek lombok abang goreng. Nah, iki lho yo tampilane jangan kupatku semi pelatur ayu.